Pomrene bojoku sayang kowe arep tak jak rondingan apa ra pengin duwe momongan tak rapi wayu golek keturunan iwake sepet mas iwak kuniran hati ora kuat dadi pikiran apa enake mas Reno gendong momongan yen to mung dadi bojo ayoan jarene sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine Joko water sece wonge iku sece sandang lan iku pangane aja nuruti sing durung mesti timbang kuciwa ing tembe mburine jarene sapa sing diwayung lila wong wadon atine mulya Joko water senajan kowe mbok tuwa tresnaku tak bagi rata urip ning dunyaku dewas padha mula sing eling nyembah sing kuwasa ning ngendi kon goleki
wong yen lagi gandrung ra peduli bledose gunung wong yen lagi nafsir ra peduli barang nuklir nadyan ora duwe duit direwangi utang kredit jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro wong yen lagi nyenengi rino wangi jaluk ditunggoni wong yen lagi tepikat ra peduli donya kiamat wong yen ora duwe duit direwangi utang kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro irung bangir duweke sapa de irung blangir duweke Mas Bagong lambe tipis duweke sapa de lambe tipis duweke Mas Bagong janggut nyati sikut duweke sapa de janggut nyatis duweke Mas Bagong lha sing iku duweke sapa de la sing kuwi duweke Mas Bagong iki piye weke sapa de dikandani wis ana sing duwe duweke sapa de mestine ana sing duwe piye duweke sapa de mestine ana sing duwe duweke sapa de mestine ana sing duwe ser pengen aja diempat Sarip anakku ngger sampe piye to Sam kok ora mantuk-mantuk ki selak keri lho kudanan lho Sam mbah apa inten apa kowe tresna tenan oh inten sampe namu dunya
lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum Mas Rino. Waalaikumsalam. Tak rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan koyo kang pondok ilah semangko lali nyopok jare bapak aku koyo santri bengkok tobat apa lombok kadang lurus kadang linggok tongak open kapok ben oleh bojo deno wis tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo biduan tobat kapok lombok kadang lurus kadang linggok tongak open kapok ben oleh bojo deno wis tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman gendho adeno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum jawab